Dekat ireng cedak lho. Terus yang kene ternyata semua laki-laki itu sama. Guyon dok, guyon. Tegese aku senengi ngerti, oh sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya kan ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau dalang tuh emang kayak gitu semua. Ketoknya ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Korban jadi ya Pak? Korban apa? Hah? Korban apa Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalang ngono ya? Kecelakaan. Dengan sinden-sinden Madangkara. Mbak Trihastuti mumpung gene jembar, Mbak Okvalita, Mbak Birgita, Mbak Winong, oh gene jembar iki. Yo. Lagu senengane Pak E. Ya. Bapak Semar. Apa nih? Karyanipun Ki Dalang Siswantoro saking Laladan Kediri. Gitar Sumilir. Ya, coba. Ya berdiri ya. Ayo. Kerja. Ayo mongan, foto. Apik tenan iki. Kok molak-molak kalau batangi turu seneng iki nok. Berat Pak kakinya Pak. Brigitnya Pak. Brigitnya ya mergo kesuwen linggo ya. Ah ya sari kok ngebarke kok ngaduk terus ora apa-apa nganti tak bayar. Enggak Pak, enggak. Coba Mbak Tuti baik-baik saja nggih sehat nggih. Sehat. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Luca. Nggih, pun Pak. Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Mbak Birgita oke. Oke, Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel, Pak. Kesel. Ada Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora Pak upload? Gak oleh Pak karo. Nah, kalau kowe buruk foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu nek nganggo kat ireng cendak lho. Terus yang kene ternyata semua laki-laki itu sama. Guyon dok, guyon. Tegese aku senengi ngerti, oh sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya kan ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau dalang tuh emang kayak gitu semua. Ketoknya ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Korban jadi ya Pak? Korban apa? Hah? Korban apa Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalang ngono ya? Kecelakaan. Mbak Ova lo pinter sesama penarine. Wah. Nah, terus wong loro juga karon sene wah. Bablas nang kamar kok. Nyetel kaset tipe nang kamar. Kudu ana audione. Latihan ya? Latihannya kan ruangan. Ayo ruangan. Nang tipe nang kamar. Ayo. Lah muridnya kan kudu masuk dulu. Madangkara ya kita Sumilir Siap maaf Bapak ya ngene iki wah jane. Bapak gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan. Oh, ora wedi. Oh, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3. Ya tak padha wae. Iya. Mulai sing hati-hati lek golek calon sing hati-hati. Kang iki sing lanang sing hati-hati mergo ku ya wis untuk bahaya iki. Aku menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Ya kaya kamu sakit kok tenanan ta, Mas. Critakno janjane apa to? Jeru. Dalang bisa jane menyakitimu ki dalang enggak. Nah, Birgita tekan ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Birgita aja takoki ngono akeh dhek yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wes dicelebu malah wes.
ngelelek dalang orang yo. Yo kita sumilin diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lengkap. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama Kino Pale. Ayo. New Badangkan.
Terima kasih. Ngono yo ragang enak-enak ora iki. Laren nduk, laren.